meneng lho Kang Kian. Oh iya ngono terlalu celeng lho. Iki ya penggiane wong ego Kang Kian. Sido gati. Kanggo apa to lho mantuku? Ya kono lan dia anak wedok to Kang. Oh iya sangkel. Bojoku pian, Pak. Wis ngono ae. Halo aku nyelek kok. Ayo Kang. Kelangan anakmu. Oh, kelangan anakmu. Anak mantuku. Oh, kelangan
Ya nesu. Mula aja sing gawe nesune liyan. Aja gawe gelane liyan nek. Ora iso aku gawe nesune liyan iki dasare opo? Ora rumangsani. Rumangsani opo? Wolu kuwi seneng anakku, semulugo anakku seneng karo. Oh. Wis arep digawe dina wis matok. Ya kok kowe wis gegetel keluar nyolong. Nggih. Opo sebabe nganti aku wani nyolong? Lawan Joko Truwono. Tapi apa? Mergo aku ditani senengku. Wong anakmu siji. Cetane, sesandhuan iki seneng karo Joko Truwono. Jenenge wong tuwa, kudu budidaya, kudu iso ngujuti penjaluke anak. Aja karo aku. Biyen anakku yo kedaran Joko Truwono. Terus, nang Joko Truwono delala ketemu dhewe semambut tak tambani waras. Nek aku ora meksa, tak tani ya. Joko Truwono seneng anakku, semulga tiba kosok bayine. Ning beda karo kowe. Bedane. Wis ngerti nek Joko Truwono dadi calon mantuku. Dilengke golek lanang liya. Jagat iki digelar rombo. Ngerti ya? Wong bagus ora mung anak mantuku. Bener, ora keliru. Lah ngene. Jenen wong tuwa ditani si anak. Oh, aku mah kelangan anak. Yo budidaya. Piye carane raketan mengkoto toh aneh nyawa yang bisa wujudi marang penjaluk anak yang caramu keliru keliru nih kudunya nembong karo aku ini pancen anakmu kejaran karo Joko Truwono dirembok carane piye gitu ini aku nembong kelawan kowe ora bakal kok ulung ke isane kelakon nenggo coro ngono kuwi oh kowe ora ngerti toh undange kebo biru. Aku ngerti. Nek kowe wani nyolong jok mantuku Joko Truwono. Iki tegese wani nglangkai lawanku. Ning kene ngajak apa wae ta ladeni? Jebulkan jas. Abran roko to. Loh. Belani ene. Nyowo ta hali. Yen pancen ne wong sekti. Ojo rumo sawang ora pecah. Yes, wae. Saya tidak bisa melayu. Saya tidak bisa melayu.
sak. Masyarakat ini bermelas. Kan? Ayo, besulup, bulu bujono, ayo, Kang. Ngono, ngono, ngono.